ra kurang-kurangi aku lho iki ngono iki. Lah iya kowe dhewe iki lho ngapalagi aku njotosi aku sampe dia anu masuk di barang aku sik gelem ra balik, sik gelem ra gedang-gedangi awakmu. Terus apa ngono ya, Jan? Lah, karena apa kowe posisi ngombe lho ya kan. Kowe posisi ngombe kan. Aku mau ngomong banget apa mungkin aku yang ngono. Piye? Aku mau ora kebangetan apa yang mungkin. Kebangetan piye posisi ngombe terus bar tukaran wis mesti kaya ngono lah. Yang pira Mas Dut sama ngasari aku Mas Dut? Yang pira? Wong awakmu sampai apa dijoget tak gandoli ora? Kok cuma ngelingi bosokku tok Mas Dut. Malah podo-podo. Kok podo-podo? Kaya ngono piye? Enggak piye kok. Lah kowe iki lho lek kasar kaya ngono aku wis meneng. Aku kasar ora kono kene sebabe. Sebabnya apa? Iki sing termisi diri ae. Loh, sebabnya apa? Jelas no. Yang pasti tiba. Piye sebabnya apa? Ngomong karuan gak apa-apa. Jadi aku iso introspeksi. Ngomong. Alah wae si iso informasi kan ngono wae kan bulan baleni. Ya iya, kowe kan dhisik KDRT wi lho. Posisi aku mas aku lho ya gak nyapo-nyapo. Mek ku perkara tukaran biasa. Tak sauri, tak entai tok to. Heh? Sih, bulan baleni gawe iki maharipan. Loh, saurunge no. Bulan baleni. Saurunge no. Nyapa sing KDRT sing dinani suwi kae. Saurunge konten barang. Nyapa kok ripan? Aku coba introspeksi lo kan nggak mau bulan baleni. Loh, apa sekarang ripan aku? Kan enggak. Lah ya mau baleni lagi. Loh, ora wae KDRT ngono kuwi lho. KDRT ngono kuwi lho. Apa sekarang Ipan? Kok iso masuk akal omongan kowe ngono? Nganti kowe iki apa dijotosi Mas Udin. Si barang lo tak gandoli lo. Kok iso to kaya ngono? Lek ngeleng-ngeleng. Nyapa ora kenyauri? Nyapa ora kenyauri? Nyapa ora kenyauri? Podo-podo piye aku kok tau ya jotosi kowe? Ora tahu, enggak ora tahu carane. Lah, kowe dhisik Mas Dut. Dhisik. Lah, kok KDRT-mu dhisik ora? Lah perkara Ipan tak sasari kita wae. Kamu bapaknya aku. Aku tau ngapane kowe? Selama kenal, daerah Mengelaran dhisik tau ora? Sama kenal. Lah kowe apike dhisik kok. Ya jelas Mas wis dadi bojomu kok konokne. Jajal lho, omongin bareng yo mau KDRT. Mau di bareng mau KDRT lah. Mau di bareng mau KDRT lah. Dia ngelarani kowe ra? Ora to? Dia mau arek-arek mau jotosi. Lah tapi sama kowe ngono kuwi nyapo, mau arek yo nyapo. Lah iki mas aku menang dhewe.